Waspada. Wijaya Kusuma ya Pak? Wijaya Kusuma ya. Kusuma malam kita ada kepala. Ya. Dan, ya Puspa Mala, ya Mangga Cak. Oh, Wijaya Kusuma, oke ya. Ibu yang wonten Hongkong, yang ngelantaraken. Kusuma Wijaya. Ya, Baras.
bundas luar biasa ya. Niko matur suwun ingkang maman wonten ing Hongkong sampun kula pinangkani nggak dadi utang. Nggih. Niko kula entuk WhatsApp saka Pak Lurah, Pak Sianto. Perwakilan panitia Pak Bayan sedaya naik panggung supaya nyanyi dipimpin oleh Pak Bayan Jambangan. Monggo Pak Bayan. Nggih, monggo. Pak Bayan Jambangan sing menika dadi pandhegane dari pimpinane Bayan-bayan sedesa Kereng Mas Gareng. Monggo para ingkang panggungan. Pundi Pak Bayan? Ya. Monggo Pak Bayan, nanti Mas. Ya. Oh ya, semuanya baru Mas, yuk. Monggo to. Ayo, kayak apa? Yuk. Boten tahu sih Pak nggih. Nggih. Monggo Pak Bayan. Lho Pak Go, nenggone tangan yen Pak. Oh ya ada sinten Nggih. nggih dipun panggil mawon. Pak Sukir, Pak Sukir monggo Pak Sukir. Pak Yeno, Pak Yetno. Pak Arif, Pak Bayu Go. Monggo. Pak Sukir, Pak Arif, Pak Yetno, Pak Bayu. Lho Pak Go, ninggal mriki Go. Kersane regen Kak Nggih, Pak Go. saya. Nggih. Monggo Pak. Mlebu syutingan lho Pak di YouTube ya jenengan. Monggo. Duh, Nggih Pak Arno. monggo. Itu Pak Arno. Gone dhewe mawon. Gone ki ambak niki dikae. Pak Bayan paling gaul ini. Iya, Pak Mujid iki, Pak. Apa jadi? Mana kakek tiyang. Hati lho. Apa putih-putih. Nyanyi apa Pak iki, Pak? Nembang apa nderek? Manut mawon. Renyuh mawon Pak iki. Renyuh. Renyuh. Itu warga kita barang kondali tesih. Panggani. Nggih, panjenengan studio. Nggih, diserahke mawon Pak nggih renyuh Pak nggih. Nggih, iki dari kamu pundi? Iki Pak Bayan boten nyawer nggih Pak nggih. Boten sak nyawer napa-napa. Boten anggap ngoten kok. Kagem gayeng-gayengan kemawon. Nggih, nggih. Monggo Mbak Nino. Duket niki antar Mbak Nino. Oh, Mbak Nino niku napa? Perencanaan, Pak. Oh, perencanaan. Kasih perencanaan. Monggo Mbak Nino ajeng joget wae, Mbak. Ini lagu manuk ini lho ya. Ini aku sembrono. Maka Mas, renyuh Mas. Yuk. Oh, sing saking Hongkong gunane. Mbak Nuwun gunane iki mamane ning Hongkong. Awakmu
dasar ayu pasuryane semane saya gawe mengikuti perkembangan kebudayaan dan elok tenang. Pokoknya apa-apa dasarnya kalau nuansa sing budaya terus hati seneng ketok gayeng terus ya ketok apa ya damai harmonis ngoten lho Pak. Oh betul. Nah, ini mau nek wis cara sagengan terus diselingi sik ya. Siap. Mergo iki awake dhewe utawa dalange entuk warisan gamelan Bali. Wah. Saka sing wis nyuwarga ya dulurku sepuh, ya kakakku, ya
guruku menjadi Amarhum Ki Entus Susmono Seka Tegat. Leres. Aku diwarisi gamelan Bali. Mula kreasi ini konco-konco diketokke. Yuk, aku njaluk Budwi Kurniawati lagune Banyu Mangenan. Koko ben nyambut gawe. Ayo. Banyu Mangenan. Yo. Ning aku njaluk balungane ya kuwi balungan Bali. Nah, gamelan Pulau Dewata. Nah. Oh, ah. Diselingan ya, Tru. Ah, kenejo sagengan terus yo Mas Gareng. Terus Nah, kalau jaluk Mas Judal utawa bagian operator TikTok, Mas Tarno dadekno moderator. Ana ing TikTok, mergo ana sing rusuh ana ing TikTok. Oh ngono. Yo. Nah, ngene yo jenenge wong akeh iki ana sing seneng sing ana sing ora seneng yo. Yo. Mas Judal, Mas Tarno Tania Jaya, di pecinta sejati Ki Anom Dwi Jogakro dan Dwi Jolaras Indonesia. alhamdulillah. Ayo Bu, gimana Bu? Nah, loro sesigar karate gamelan Bali, guslingan paketan pisan. Besok ya mulai proses latihan meneh iringan anyar. Lah iya, ya. Monggo, ayo Mas Gugu wis siap. Sikile ditendang, cara Banyu Mangenan kendange gamelane utawa balungane cara Bali dikolaborasi. Yuk, terus.
Thank you.